Tenane ra ngono ya rampung kok. Jajan ngejak kowe iki wong aku urung njupuk apa-apa terus dheweke wis njupuk kripik. Senengane nang omah ora tau buahe. Bareng nang warung terus bar mangan. Endi gedange endi? Sajak kaya wis kulino. Kula nyuwun es susu. Waduh. Nang omah monggo ora tau ora. Es susu. Mumpung jajan mangan enak kene ora bareng aku apa tau mangan enak. Ya dong karuan, Truk. Kowe aja sok nyepelekke. Senenganmu kok mengenai perasaan. Lho wong aku iki ngerti bendinane kowe iki aja sok kaya ngono. Wong iki mbok sing pakem wae. Jenang katul ki ya jek diapekke. Iki di sini akeh. Susu. Baru ngombe keselak. Lah amis no wong susu iki amis kok. Kok anu susune bojoku ae ta. Oh, wis. Jan menungso kaya Bagong iki jan. Diangeten lek ora totok. Lah wong jane jagani anakku memi. Nuwun mangke to Kakang Mas Pringgondani. Sasampunipun satwata lenggah kapareng kula nyuwun dawuh. Wonten wigatos punapi keparingipun Kakang Mas rawuh wonten ing kedaton Wirata. Abimanyu. Sumengganing pun Kakang prapana jroning kedaton. Tanhono liya mung kajaba sepisan mertuwi kayuananing siadi geneping kaping pindho. Mestuti dawing wa Prabu Puntadewa. Yaya Abimanyu tinimbalan sowan marang pasanggrahan Upalawiya. Ingkang wigatine dina iki siadi kinen angadoni pupuh ambedah barisaning Senopati Kurawa ingkang den pandhegani Hyang Resi Druna. Pamawasing wa Prabu Punta panana kang bisa mecah barisaning Hyang Druna mung kajaba Yaya Abimanyu. Tansah marap pamoring sukma Sinukmaya winasya ing asepi sining pentolenging kalbu pambukaning warana paraleng saking nguyup layate ngaluyut Tindo pedating penosung musuping rasta jati Sebiak padang panggaling Sang Abimanyu dupi nampi dawuhipun ingkang ngraka ing Pringgondani. Lakar punika ingkang den ajab benjang punapi Abimanyu linilan manjing ing madyaning paperangan. Dupi wis wonten margi Ganyarasa. Ndereken ayi Baratayuda. Saking gambiraning manah. Sigra Sang Abimanyu saking palengganan ngurupi dhateng padanipun ingkang ngraka. Duh Kakang Mas. Kakang Mas sesembahan kula paduka pepunden kula. Panyaya kajugrugan ukir sari keblabaran samudra madu bingahing manah kula. Dupi kula piniji sowan dhatenging Upalawiya. Langkung-langkung kula badhe pinatah manggalani prajurit Upalawiya. Kakang Mas mboten langkung dhateng sendika ngestakaken dawuh. Pripaduka daya-daya badhe ngabiyantara wonten ngersanipun Wa Prabu. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lirik kincanging sang maweh gandrung. Kacarita kaya mangkono. Dewi Siti Sundari ingkang sampun winangset kala ingkang Rama Prabu Bathara Kresna mireng timbalanipun Narendra ingkang mapan wonten ing Upalawiya inggih Prabu Puntadewa lumantar Prabu Ananggalawaca
pemesar maning Sang Siti Sundari panyayah ginaret ing Brajolungit saking getaring manah puas cawuh lawan ajrih hambadal marang dawuhipun ingkang Rama ingkang tampi dawuh saksamunipun nanggapi dhateng pangandikanipun Prabu Anom ing Pringgandani tan kiat ngampah brebel wijiling waspa Dewi Siti Sundari sigra anubruk dhateng Sang Abimanyu. Raden, Raden pepundhen kula, Raden pangayoman kula. Sampun ngantos Raden lajeng sumagah nyandikani dhateng dawuhipun sinuwun ingkang lenggah wonten ing Upalawiya. Raden kepareng wenget dhateng dawuhipun Kangjeng Rama ingkang sampun winahya paduka Raden. Sedaya menapa ingkang badhe sumandhang paduka Raden. Menawi paduka Raden kepareng badhe mituruti ingkang dados dawuhipun sinuwun ing ngamarta. Mila Raden kula suwun semene sawetawis kasabarna ing penggalih paduka Raden saha kapetangokan pijang Raden. Upami ya paduka mboten welas dhateng kula kepareng welas dhateng Raden Ayu Retna Utari ingkang nembe wawarat sepuh ingkang tasih mbetahaken dhateng panggulawentah paduka Raden. Kula mboten lila, kula mboten lega menawi paduka badhe manjing ing paperangan Raden. Langkung-langkung mengsah paduka menika satunggiling pandhita linangkung. Mila Raden kepareng sampun ngantos paduka Raden jengkar saking madyani kedaton. Kula nuwun inggih Raden. Kabar welas dumateng ingkang garwa kula pun upami Raden. Ingkang putra tasih kepareng badhe manembah dhateng paduka Raden sawanci-wanci lair. Ngantos Raden menika mangke jengkar saking kedaton lajeng sinten ing badhe kula wentah dhateng ingkang putra Raden. Nyata laruta saking Gudha Sang Guru kula yang utus Sang Sri Yayi Siti Sundari jiwanipun kakang sira putrining Narendra Wicaksana dasar garwaning satriya utama. Yayi Dewi aja gumampang netesake waspa kang maratandani ringki ing yasira Yayi. Pak Pundhut Siadi karya Basuki lan Den Becik anggonira momong marang kadangira Yayi Retna Utari. Malah daya-daya pun kakang minta pamit arsa mangsah yuda mestuti marang Dawing Narpati. Yayi ora liwat pun kakang sanganana sumungkeming tias ingkang susetya minangka dadi ceh mlelabuhaning putri utama sumurupa Yayi Siti Sundari. Tumraping para satriya ora ana jejibahan ingkang luwih luhur tinimbang mangsah perang angrebut praja bumi kelahiran ingkang saka regemaning mungsuh. Sira putri garwaning satriya kudu bisa angipatake marang rasa was melang marga tininggal perang dening guru lagi. Yayi sumurupa iya paperangan kang manut marang Raing Narpati hanglabuhi negara lawan bangsa iku ingkang sanyata wenganing wiwara tumrap para satriya anggayuh kamulyaning kang luhur dhewe. Jaya utawa lenos ana madyaning paperangan ingkang ideping tekad uhung nuhuni marang dharma
tumrap para satriya tetep bisa ngundhuh kamulyan wa ingkang dadi darmane. Lamun Tayawana ungguling yuda sayekti kuncara kineringan marang sasama. Kawriyane bisa hangeberi marang darah turun tumurune. Lamun Talena kasambuting rana yekti cinadang sawarga mulya tur asmane cinandhi para prawira ingkang kinarya Sudarsana. Mulane Yayi, apa perlune sira susah sabab tinggal parang marang guru lagi. Ngelingi lamun to Yayi wis saguh dadi garwaning satriya. Mongko satriya iku pesmane kaya dene. Warastra ingkang ana kendhenging langkap sawanci-wanci dilepasake. Kabeh ora kena hanggundeli. Lan maneh Yayi, kudu sira sumurupi. Lamun to satriya iku saperangan gedhe darepe ing nusa lawan bangsa. Garwa iku mung saperangan cilik andarepe marang satriya. Yen to ngantipun Kakang Nukarta dawing Sang Narapati mendah esling akeh marang pun Kakang Yayi. Mulawit kang saka iku karya jenak Yayi Dewi Nrenggolawan, Yayi Retna Utari lan tunggunen lairing ponang jabang bayi Yayi Siti Sundari. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap, katon liriking sanging sang mawet candra. Kagunturan pangandikaning Sang Abimanyu datan saya mendha malah saya kenceng genyeng ngruket marang kampuing Sang Abimanyu Dewi Siti Sundari Retna Utari. Nanging bawaning Sang Abimanyu satriya ingkang linangkung wis bebles ciptane wis ngerti marang keplasing kawruh. Ing mangke sigra sebrak ngunus curiga kampuh kapagas kiya brabat Sang Abimanyu. Raden Paduka mboten welas kaliyan kula. Tobat Raden Paduka mboten tresna dhateng Utari Raden. Raden Ayu Tari kula mboten tega kaliyan pangeran monggo dipun susul dhateng ing Upalawiya. Kaya Siti Sundari enggak semusa marang Upalawiya Siti Sundari. Padha wranten becik desu amendemo karis kang prayitna. Kula sareng wong Dwarawati. Sang Abimanyu ingkang sampun mangagem satataning prajurit. Katingal hangagem Kariwaca ingkang pinalipet ing kencana. Sigrahanipun Ponangrata ingkang sampun samapta kaprabaning pupuh. Parata titianing Sang Abimanyu rinengga daludak ajri sekar mikara miwah songsong laring merak. Dasari satriya bagus saweg nedheng taruna. Kasembuh manah ingkang gembira. Dupinitih Ponangrata sarwi nengga marang keprabaning pupuh. Konasing wadana ingkang hangeng wong nawung Wangkawa candranipun panyayah
Sang Hyang Asmara nalika nitih rata kadiwatan rasa hangrabasing marang bangsa Asura. Sampun samapta kusir Sumitra pinarintah dening Sang Abimanyu kinhandhet marang apusing kendali kuda. Parandene ingkang pinarintah Sang Sumitra katanage anggeblasaken rata malah kepara sumana manembah marang rasaning Sang Abimanyu. Untung ganjing langit kelap-kelap katon lurking sanging sang maweh jandro. Kula nuwun namit pasang kaliman tabik Gusti kalepatna ing tulah sari ngantos dereng tanggap manah kula dhateng keparinging Gusti. Menapa ingkang dados karsaning Gusti dawuh dhumateng kula supados enggal ndedhet dhateng apusing kendali kuda. Kusir Sumitra dadak kowe ngowal-wayat dat kowe nyumurupi marang aku. Aku wis mangagem karewaja wis sanggup gegamaning perang. Mesti wae aku bakal maju menyang palagan mestuti dawing Prabu Puntadewa. Bakal mecah marang barisaning Eyang Durna. Awit saka pitu dening Prabu Punta kang wis kepareng putusan lumantar Kakang Mas Gatotkaca mula Sumitra Denagayu enggal geblasna lakuning rata. Aduh Raden Bandara kula sangat bagus. Jejibaning Pandhawa ingkang kasangkulaken dhateng Paduka Raden menika petil mboten baen-baen awrating sesanggen. Nitik dhateng dawuhipun ingkang uwa. Saha kesagahan Paduka ingkang sampun kula mireng menika mboten mikani dhateng menang utawi kawon. Nanging Paduka kedah lumawan dhateng perangipun mengsah ingkang dipun sinepateni dening Hyang Durna. Duh Raden, Resi Durna menika Brahmana gurunipun para satri ingkang olah kaprajuritan. Turpa ugi prajurit Maharata ingkang linangkung. Limpat dhateng pasang gelaring baris sarta sudibya ing Ngaloga kalis sakataing dedamel. Kula ndampa ngina lan nepak dhateng Raden. Mongko Paduka Raden menika satriya saweg nedheng taruna. Dereng pojo-pojo srawung kaliyan gelangganging paparangan ingkang semanten bebanipun. Duh Raden Gusti kula. Daya kados pundi solah Paduka badhe ngadoni pupuh. Menapa Paduka mboten nama nempuh bebasan sulung ngalebu geni Raden? Sumitra saka gedhening tresnamu marang aku anggonmu mrihatinake jejiban ingkang kudu ndak sangkul kongsi katon prenyuh rasaning atimu. Nanging sumurupa Sumitra, aku iki putraning Kangjeng Rama Harjuna panuksmaning Hyang Maharsi Nara prajuriting para dewa. Apa dene kowe nyumurupi lamun aku iki mantuning Prabu Ndrawati reksakaning jagat. Apa ya wis patut lamun aku lap marang barisaning Kurawa ingkang kabiyantu para wadya Surwani. Sumurupa Sumitra saka bektiku marang sesanggeman utawa dharma. Aku kudu nyembuh suring para leluhurku kang wis minulya. Aja maneh to barisaning mungsuh semono gedene ingkang kabeh iku mau kena den arane ngajap marang pepati. Sanadyan to wuwuh barisan Gandharwa kang tinindhian Bathara Citrasena, sayekti ora bisa gawe ulaping panduluku. Kowe mengko bakal nyumurupi dewi anggonku mrawasa marang mungsuh. Pira-pira sanadyaning paparangan kang padha bakal ndak adepi ora kanthi pambiyantuning rawangku. Ing dina iki kaing barisan Ngastina ingkang Wahanarata
Sugoto kelawan turangga miwah kang ana ing daratan. Kena tak embake kaya dene blabaring samudra utah ana ing daratan. Tumraping aku kaya durung mantra-mantra timbang. Lamun to katanding karo pangarep-areping atiku nggonku bakal ngunduh kamulyaning kang luhur dhewe. Mula bakal tinemuning jaya utawa lena kang mapan ana samadyaning palagan angaya jejibane kang abot tumraping liyan nanging enteng tumraping Abimanyu. Mula awit kang saka iku ora puluksira ulat marang kadibyaning mungsuh pracaya marang kasektening Abimanyu. Sumitra abot ginawi enteng rina sabot iku kalebu lungiding rasa kaendahaning kang anjuk marang kapribaden gulang marang pamudaran. Kowe aja ketambuhan. Sajroning susah iya mesti bakal ana kabungahan. Sajroning bungah iya bakal ana kasusahan. Kang tinemune muhung dunung ingkang padha weruh. Mulane Sumitra tumraping para sarjana ingkang sujaning budi miwah Sugata kang padha anawung krida mara ndi bedane jejibane kang denarani abot utawa enteng mau. Jur kasarasaning ati sakjroning ngayahi karya muhung sadrema tumandang nuhuni marang darmaning urip kanthi angecake prabot-prabot cipta rasa budi kelawan karsa lan kekuatan kang ana. Ingkang kabeh mau wis sarwa ganep lan wis sarwa cumawis. Prakara rampung utawa orane garapan ingkang ditandangi sarana prabot-prabot mau iku wis dudu para bawasi saning manungsa. Mulane sapa ingkang weruh marang adep lan adeging urip sayekti ora bakal silak marang samubareng kang kudu sumandang sarta ora bakal krangsangan kudu anggarep ingkang dudu garapane. Yata laruta saking dosa sang Kurukula Yamata sang Sri Aduh angger bendara kula ingkang sampun kalokeng rat paduka Raden Abimanyu. Sareng kula kaperbawan wedharing pangandika ingkang mekaten Duh Raden. Sanadyan boten wikan deleging wit ingkang ambabar woh makaten. Ewa dene caraming manah kula ing jagat kados sepen dhateng sesawangan ingkang ledhok lan mendukul miwah sepen dhateng raos adem kaliyan panas. Ingkang kraos ananduki mengomineping budaya inggih namung Sukarna. Rila legawa ing saniskara. Sanadyan usi ing cipta ingkang tinampen budi pakarti tetela sari mardika sepening sangsaya. Muhung saking dharma mekaring budaya anut marang kadiwasaning jiwa. Duh Raden Bendara kula inggih paduka ingkang dados pengayoman kula. Waleh-waleh menapa Raden? Sarema pinarasa sura kula boten nyana. Lamun satriya bagus ingkang nedheng salira asmara anggung kula liling sahari ratri menika teka semanten ingkang dados buntasing tekad miwah plungiding budinipun. Mboten nama awis Raden, mboten nama awis. Menawi kula labetana ngantos tuntasing ludira kula ingkang wekasan. Namung kemawon Raden. Sanget-sanget pangajatan nuwun kula. Sanadyan dumugi ing delahan Raden. Kula nyuwun supados yetma kula mugi pinarengna tetep ngayom ing kanugrahanipun Paduka Raden Abimanyu. Abdi Paduka kusir ingkang ngawon pun sumitra menika mugi tetep kaluberan dhateng bagya kamulyaning Paduka Gusti saking Janaloka rawuh wonten ing Banaloka. Sumitra prastiyamu ingkang mangkono sayekti dadi pasumbang kang welas titik ajine tumrap estining tekad tuhangaya jejibane ingkang kudu ndak sangkul. Mung wae Sumitra tetep ing dalem tekad sakjroning sira rumagang gawe nempuh barisaning mungsuh iki
Aja nganti wigih, aja nganti sumaguh, aja nganti nyepa jaya utawa lena. Mung wae Sumitra tetep ing dalem tekad sakjroning sira rumagang gawe nempuh barisaning mungsuh iki. Aja nganti wigih, aja nganti sumaguh, aja nganti nyepa jaya utawa lena. Kawula nuwun kaluhuran pangandikanipun Raden. Para enggal ayu bablas nolakuning kareta kaselak aku kepengin enggal ngadhep tumuli nampa marang gawing Wa Prabu. Suwawi Raden kula dherekaken Raden. Putraning Sun Kuluk Abimanyu padha raharja sumanira nggih. Kula nuwun inggih. Wa Prabu dhateng kapundi paring perbagi paduka Wa Prabu wangsul kula ngaturaken pangabekti. Ya kuluk wis ingsun tampa. Wuruhanana Kuluk Abimanyu. Lumantar Galucaca sira kuluk ingsun timbali mangayun manjing ing pasanggrahan Pandhawa Mandala Yudha. Kang saktemene dina iki kepara kasesur barisaning para prawira kang mapan ing Gopalawiya. Ya wis saka kindaning Sang Maharsi Druna kang angagem baris pewangun gelar Cakradhyuwa. Nalika samana Sang Senopati saka ing Pandhawa Mandala Yudha kapareng angagem gelar Garuda Nglayang. Sirahing Garuda ingkang paman Dristajuna. Penjawat kanan kang Wewerkudara, penjawat kering kang Rama Harjuna. Nanging hawit saka paekaning mungsuh satemah kang Rama lawan ingkang wa pinisahake lawan Senopati. Nuruti marang panantanging Prabu Gardapati lawan Prabu Wersaya. Saka ngertiku nggih Abimanyu ingkang bisa mecah wewangun Cakradhyuwa iku mung kajaba siji kang Rama, loro Dristajumena, telu sira Kuluk Abimanyu. Sepira kekuwataning si Dristajumena kang mung ijen kemandang ana ing paperangan manggalani prajurit semono wae kae. Ingkang iku nggih Abimanyu. Dina iki ingsun utus pecahan barisaning Sang Maharsi Druna. Ya mung sira kang bakal bisa ngrobos marang barisaning mungsuh. Wa Prabu sesembahan kula, Wa Prabu punden kula. Ngaturaken sanget agenging penuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang putra piknampi pakurmatan semanten luhuripun. Kula boten badhe suminggah nuhuni dawuhipun Wa Prabu. Anteping tekad kula boten badhe wangsul ing sanggrahan. Menawi kula dereng saged amecah dhateng wewangunaning gelar baris Cakradhyuwa. So kula boten badhe kendel wonten ing paperangan. Menawi dereng saged maca uta mangganing Wa Prabu Duryudana katur ing Wa Prabu. Anakku nderah anakku Abimanyu. Yaiku kekudanganing Punwa minangka dadi pralampita menawa sira Kuluk satriya ingkang linuwih. Namung pangestu paduka ingkang kula suwun Wa Prabu.
Ulup Abimanyu aja nganti lali pusaka kang wis semandang marang sira langkap Kyai Gusara lan pusaka Kyai Tulanggeni. Kaluhuran menika sampun kula Bawa Prabu nambahaken kekuatan munggir pangestu kumayung ana marang angsah marang paprangan kawula nyuwun pangestu Prabu. Sikra kang para tuminga campuh perang samya ngecale rata det wileteng kono kanyangku mangun panene dengan sangat sulit. Ana bocah muda tumaruna nitih kreta mobat mabit lakuning kreta nrajang barisaning pura ingkang kandel. Bareng weruh aku melorot saka kreta, sapa iki? Menawa tandus marang aku. Aranku Abimanyu Senopatining Pandhawa Mandala Yuda. Wela kalah. Isin muda tumaruna kowe magot dadi senopati. Apa wadamu kowe sapa? Tambuh marang aku Prabu Haswaketu saka ing kraton Kamboja ingkang sabiyantu Koko Prabu Duryudana. Mumpung durung dibantanganku selaya gegaman. Tumuli lumayu saka ing paparangan aja nganti kowe wani nrajang marang aku. Lho, anggap apa kowe nyepaleke marang aku? Bebayi durung ilang kupuk lempuyangmu wis menepak marang kaprawiranku. Wani karo aku. Apa kang tak wadeni? Mledhok kuwandamu ora sempal bau marep meguru kelawan kowe Prabu Haswaketu.
Abimanyu. Ya, bengkak dadam. Baiklah, rapopo. Ya. Ing Bantala kuwandaning Prabu Haswaketu nalindring Kamboja. Utah Ludira sirah pisah kelawan gembung. Kenging kapagas pusaka Kyai Pulanggeni ageming Sang Abimanyu. Mulat gumlundunging Prabu Haswaketu sigara mangsa mring palagan Prabu Wratala. Maning jajalanat bocah kang wang tata patrapmu. Ing atase Senopati kuwi dudu kowe gene apa wanokane merjaya marang mungsuhmu. Sakarepmu nggonmu ngarani nadyan aku dudu Senopati ning aku wenang sabiyantu marang Paman Drista Jemena. Sapa kowe? Abimanyu, anak Janaka, dasar kapur nyata. Wae latala. Kowe sapa? Mokal ora ngerti karo aku. Panunggalaning Kurawa nalindring Kosala Prabu Wratala. Ora trima sedaning Kakang Prabu Haswaketu. Ijole gulumu sedeng bobotmu Prabu Wratala. Saking luluk tandrane kaya dene sawah ingkang dateng parandene katingal sudiring pupuh Sang Abimanyu gumlundung mestakaning Prabu Wratala Narendra saking kraton Kosala sukmane semusul dhateng Kang Raka Prabu Haswaketu mulat dateng ing kraton
kambut lawan kraton Kosala menggih Raden Mahamaya, Raden Swartas, Raden Satrujaya kawan Raden Suryabasa. Sesarengan macem yang palagan. Yayi Swartas. Apa Kakang? Yayi Satrujaya lawan Yayi Suryabasa. Apa Kakang? Apa Kakang? Kadangku sepuh loro wis padha kapagut ing pupuh. Seda dening pakartining satriya ingkang maksih muda iki. Aku ora pangling. Kuwi genah Abimanyu anak Janaka. Upamane ditandingi padha ijen ora urung pun Kakang kasoran nitik saka kekuwataning Kakang Prabu Aswaketu lawan Kakang Prabu Rawatbala kang wis padha kapaguting pupuh. Prayogane dikeroyok wong papat. Ayo dikeroyok wong papat. Ayo mati dening aku kuwi Abimanyu. Mati dening aku. Mati kuwi Abimanyu. Murang tata patrapmu ninggal marang kautamaning satriya. Cetha lamun sira ora melu marang pramatan lamun to Barata Yudha iki kudu perang padha ijen. Dadak kaken rembug. Wong perang kuwi golek menang. Yen lak keroyok wong papat ora enggal lebur kuwandham Abimanyu. Ayo, ndak ruket kanthi kaget mongso bisa obah kowe Abimanyu. Manungsa kang murang tata patrapmu. Sadurunge kowe sumusul marang kang wis kapagut marang aku sapa jenengmu? Kober kowe takon jeneng parep. Aku panunggalaning Kurawa. Aku Raden Mahamaya. Aku Raden Swartas. Aku Raden Satrujaya. Aku Raden Suryabasa. Wis genah sing dadi jenengmu gampang nggone bakal ngurus marang punarpamu. Dina iki nyoh pinangka pasugatanku katur marang sira wong papat, yaiku langgeni kang bakal nyengkakake marang umurmu. Wela dalah. Ora urung mung bakal dadi pakaning gagak kuwi manungsa kang urang tata. Ayo endi piandeling Senopati saka Kurawa majiwa tandhangono Abimanyu. Limpat ponang kusir Sumitra ingkang anggendaleni marang lakuning kuda tanggap marang kang dadi karsaning Sang Senopati nggih Raden Abimanyu. Wikan olah mangreh marang lakuning kuda kasasakaken dhateng barisaning pura ingkang kandel. Amung sakbiaring dadet Sang Abimanyu sampun saged mecah marang wangunaning baris Cakra Biya.
ing atase isih bocah ewadene bisa mecah marang glaring baris Cakrabiya. Lah ora pangling kaya Abimanyu. Anak Janaka. Ya bareng tak wis padake jebul kusire padha wae kadibiyane karo sing niti kretane. Kusir murang tata murang trapsila pakartimu. Wani naksake kretamu ning barisan. Unangan Prabu Salya. Ndak lepasi pusaka. Lakon lena kowe kusir kang murang tata. Sumitra sedulurku Sabaya Pati wis tok tetepi idame-damanmu nggonmu sabiyantu marang aku. Sira gugur ana madyaning palagan madyan sipati hamung gusir manging jiwamu tan perbeda satriya. Sumitra aja nganti kowe daya-daya manjing ing kasuwargan entenono aku. Sumitra kowe wong siji mati kudu eyutan barisan mungsuh kang tak sirnakake. Sumitra dumbanono aku Sumitra. Waring uteng tumandange Sang Abimanyu dupi wis nyemurupi marang patining Sang Sumitra. Pangamuke kaya banteng tawan kanen. Sing nyedhak kaperwasa dadilan patine. Ngantos ngentekke barisan pirang-pirang yuta tumandange Sang Abimanyu. Blasah kaya babatan pacing mulat Pandhita Durna. Salah anak Janaka kadhik bayane ten perbeda wong tuane. Salah wong wis nampa wuruk saka wong tuane ketika bisa mecah marang gelarku baris Cakrabiya. Iya, aja mok kira aku ora ngerti Abimanyu. Kekuwatanmu ki mung dumunung ana gendhewa kang tok gawa yaiku Kyai Gosara. Aja kaget diman tak pedhot langkahmu Kyai Gosara. Jagadiwa Bathara murang tata patraping Senopati Ngastina sumawani medhot marang langkahku Kyai Gosara temah tugel meratas dadi loro. Luput saka pengajapmu, luput saka panyanamu dikira kekuwatanku ana ing Kyai Gosara. Pandhita kang murang tata lan kabeh prajuriting Kurawa ora nyumurupi lamun to aku nampa pusaka saka kadewatan wujud jemparing Kyai Sarungga ingkang daya katiyasaning Kyai Sarungga bisa mbrebelake marang akeh gegaman nyoh tampalna piwales kuwi iki barisan Kurawa.
paring temah kaya bisa ngeyomi kang ana paparangan saking kathahe. Nenggih menika daya kasiasaning pusaka Jemparing Kyai Sarungga peparing ing dewa ingkang sampun sinampi Sang Abimanyu. Nalika samono Nalendra ing Mandraka Prabu Salya enak lenggah wonten ing pakusiraning kreta. Ketaman parananing Kyai Sarungga jawah ana ing dalu dak nganti kapi Dara Sawetara datan nenget Prabu Salya. Laksal. Abimanyu, Abimanyu, durung umur kowe maju nyang palagan barat. Lha dene barisan pirang-pirang padha gelasah. Wah, urung nganti. Suruh srengenge wae wis yutan mungsuh. Mungsuhe Abimanyu kang padha katarajan. Abimanyu. Aja ulat nyawang wakmu aku Dursasana lho. Ora minggat ke taman lubar lo. Wah, pecah diadamu kowe Abimanyu. Sacarita kaya mangkono nggih Raden Dursasana. Mati krang ana dhuwuring kreta. Kanthi anglumba-lumba apa nang pusaka Kyai lubar lo. Ing pangajap arsa katamakaken dhateng Sang Abimanyu nanging dereng ngantos nglepasaken sampun kerumiyinan kalian parananing Kyai Sarungga. Malah piring jadaning Sang Dursasana mutah getih dadaan Sang Dursasana. Durna. Nuwun kula wonten dawuh nggih anak Prabu Pasukarna. Kados pundi Bapak? Saya kathah kebanten pangorbanan awit saking kridaning Abimanyu. Sekawit barisan kandel katrajang Abimanyu dados tipis sabat kata ingkang pecah. Wah iya Pak niki kepiye ngatasi bocah kok semono kadigdayane. Ingkang menika Bapak menawi jengandika mboten kagungan akal lan budidaya. Kula kinten badhe telas barisan saking Ngulubuti menika, Bapak. Oh nggih, inggih. Tiang perang mekaten kedah pinambaran akal budi. Tumuju dhateng kamimpangan inggih. Ingkang menika Abimanyu menika mboten cekap dipun tandang kanthi kekiyatan. Mboten cekap dipun wangsulaken kanthi kathah gegaman. Menika kedah dipun budidaya. Iya kepinggih Pak. Kados pundi Bapak? Samenika nganten kemawon nggih. Kangge sandi upaya supados mimpang kelampan Mejaya Abimanyu. Adipati kuwi ngetekno gendera putih. Aku ngetekke gendera putih iki tandha nungkul. Tata gelar nungkul. Kula suwun anak Prabu Ngawangga tumuli hangrangkul lungayanipun dhateng Sang Abimanyu. Katedahna sampun ngantos nedahaken bilih paduka badhe mergaya mengsah. Nanging tinedahna patra paduka kados dene tiyang sepuh ingkang anglingga dhateng Sipating Atmaja. Lajengipun sabanjure kula tirtanata kula wonten dawuh. Sira ingkang petitis Anjemparing. Tumuli ndhen saka mburi. Mengko yang sewanci-wanci Naraka Ngawangga wis narangkul lungayaning Si Abimanyu.
Enggal Abimanyu lepas ragaman saka ing mburi. Kowe kudu bisa ngener kang bisa trep mapaning pulo ngasti. Ngestoaken dawuh. Tak tindakake nyuwun pangestu Bapak. Nyuwun gawe jar.